Susune motor apik. Piye? Susu ini motor apik. Lah susu ki 4 sehat 5 sempurna, cakene ngerti gizi lho. Aku kira kondo susu 4 sehat 5 sempurna kok. Lho kuwi enek gisine. Aku ora perkara omong perkara gizi kok. Lah apa? Aku omong susu ini motor apik kok. Lah apike? Ya ning dodo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasana bismillah wabil hadi Rasulillah. Bismillah biar lipat ria Allah deng dengen dengen. Ono kembang-kembange menur tak tandur pinggire sumur. Ayo dulur padha tumindak jujur yen uripe bisa makmur. Ono kembang-kembange mlati icik cilik aja padha lali. Limang wektu kanggo sangu ngaji muga mulya besok nek mati. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Icik cilik golek ilmu supaya uripe bisa rahayu. Indonesia butuh pimpinan baru, maju terus tetap maju. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nami kula niki Kirun, asli kula saking Madiun. Nderek ngibadah mriki matur nuwun, sing penting lak sayur rukun. Awakmu sapa ora? Nami kula Sandirana asli. Awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dimii. Tuwekmu salam sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah iso ketemu karo MTS MA Ndi? Al Hikmah. Kene iki iya Mbah. Wong dirangkul kok dimiki tuwekmu koyo ngono. Banyu kendi, banyu aqua. Oh, banyu putih to. Heeh, rasamu mie apa? Tangkene mimik susu. Susune motor apik. Piye? Susu ini motor apik. Lah susu ki 4 sehat 5 sempurna, cakene ngerti gizi lho. Aku kira kondo susu 4 sehat 5 sempurna kok. Lho kuwi enek gisine. Aku ora perkara omong perkara gizi kok. Lah apa? Aku omong susu ini motor apik kok. Lah apike? Ya ning dodo. Usuk ning moto ya. Omong kok karo Winih Jati. Tapi kan manis. Ning ora rata wadus, Tapi kan raup. tapi ora rasa sabunan. Tapi kan kosokan. Ning rak suket. Jaran apa piye? Nyak wong saenak ya. Kaya bagus-bagus. Ya bagus. Kok iso arek sing ngaloke lho dilungen. Birone wedakan rembet-rembet ketok resik. Lah iki wedak apa ndut apa piye sih monggo. Astagfirullah. Aku yo nek asline jane wedake karo iki mbak-mbake karo ibu-ibu ya mau kalah. Wedakmu apa? Sponsor TV. Sponsor TV apa? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Ora tau ndelok TV, bedak pon wajah hitam jadi putih. Lah kuwi ra putih. Iki rapon kok, Apa? kliwon kok.
Legi pasaran sapi Ponorogo tak ijolne kowe. Jetis kuwi nek gak salah paing kuwi. Kok iso wedak pono ngalih kliwon kuwi apa ya enek. Nah, Wong urip ki ngaji ki penting. wis genah to. Sekolahe penting wong kalah karo banyu. Wis kalau kae banyu piye? Banyu nek diwadahi gelas, Sak gelas, diwadahi cingkir, sak cingkir, wadahi ember, sak ember, wadahi kolah. sekolah. Nah, Oh iya. banyune sekolah kok kowe ora sekolah ki lho. Lho. Kula golek ilmu ki penting. Apa sampean Tabul ilmi wajib muslim ki tuwek enom. Tuwek enom lan wedak. Kuwi golek ilmu. Golek ilmu sampai akhir hayat. Al-Qur'an ini dikaji sampai puputing zaman, sampai kiamat gak akan habis. Itulah Al-Qur'an. Oh. Goblok merah ngono. Sampean kok pinter meneh sekolah apa ta? Ya paling ora SMU ta. Alah. Lu SMU pamer. Lho aku SMP sik lagi SMU. Ah, ngono pamer. Lah kowe apa? SD no. Wong SD kok banter gitu ta. SMU ki pirang tahun? 3 tahun. Dan SD pira? 6. 6 karo 3 ki akeh ndi? Akeh 6. Sing 6 merah sombong, sing 3 sombong. Lah iki malah pekok men aku karo kowe. Wong sekolah dihitung lho piye. Aku sing 6 merah tahu anu, Ngono. ora tahu sombong kok. Ora kok ngono wong urip ki ora perlu sombong. Ngilmu ki ora dienggo sombong-sombongan. Kaya arek Al-Hikmah lho. Sekolahnya pinter-pinter gak tahu sombong tapi bagaimana untuk menatap masa depan dengan sangu ilmu yang barokah. Ngono. Anakku ya tak sekolahke. Lulus kabeh Sing barep kedokteran. alhamdulillah. Masih anake dagelan. Kudu wajib anake kudu sekolahke. Iya no, wong tuwa ki wajib nyekolahke anake aja dirabekke sik. Ya iya no. Ngono, Mas yo sing tuwek biyen kecaklak-lakan. Heeh, aku biyen tangkep biyen aku. Tapi aku anakku aja nganti ngono ki kudu Neng pinter. Sing barep apa? Dokter, lulus dokter. Saiki ning ndi? Nyambi buka bengkel sepeda motor. Aku ngomong karo Jim apa piye to Jim? Wong dokter kok buka bengkel. Nyambi Mas, nyambi. Ya ora apa-apa. Sing penting kan halal. Halal ya. Sing nomor 2 lanang e. Lulus insinyur pertanian. Jadi PPL, penyuluh lapangan pertanian. Iya no. Neng ndi saiki? Saiki nariki karcis pasar. Nggonku no Tuban. Pertanian kok nariki karcis pasar lho. Lho, Ora apa-apa. nyambi. Sing wedok kelas 2 SMU e. Ya. Alah meteng ora ngono. Apa? Arep banyol ta kowe. Apa? Sing anak wedok kelas 2 SMU meteng arep ngono ta kowe. Ya ora iso no. Lah Apa meteng? lah apa? Wis lairke no saiki. Apa meteng? Wis lairke. Ndakil kacintai sik. Ora meteng wis lairke. Ya ngaji. Ngaji Mas aku iki. Alhamdulillah. Kene iki Adan tahu. lho, tahu. Kuwi ngerti takon. Sing ngadan ning TVRI Surabaya ki sapa? Lah ya arek kono to. Ah, ora ngerti. Lah sapa sing adan ning TVRI? Saat Lah kok iso saat? saat adzan maghrib. Saat Omahe. Surabaya dan sekitarnya. Oh, lah ora tau ndelok TV. Wong iki rada kreatif nih lho, Mas. Iya, kalah aku ngomong karo Jim ki kalah pokoke. Wong mulane wong urip iki kowe iso nuturi. Saiki aku arep takon. Apa? Wong urip iki bakal ora mesti mati. Heeh. Nek dalane mati wong urip kudu piye? Nek dalane mati wong urip kudu ngibadah. Salat 5 waktu. Lho iki piye ta? Tamu ngaji kurang jero. Engko diduduk nek kurang jeru. Gawe blumbang apa piye kok? Ora ngono kok wong urip bakal mati. Nek dalane mati wong urip kudu Ngibadah. Ah, Nindake dawuhe ngedoi larangane. Salat 5 waktu. Kakan jawaban ora bener. Wong urip bakal mati, nek dalane mati wong urip piye? Balik. Lah kok iso balik? Mbane mlaku. Oh, dalane mati balik. Dalane buntu kok. Masa dalane mati ya sedekah iki apa enak. Dalane mati kok. Nek dalane pati. Aku malih pekok men to awor kowe. Nek dalane pati iki sedekah ngono. Oh, kuwi. dalane mati. Oh ya mati. Ya balik kok dalane mati kok sedekah. Nek
nek sangune mati to. Nah, Oh iya. nek dalane pati kuwi lah kuwi mau sedekah ngamal barang kuwi. Nek dalane mati mati. balik ngono. Kuwi ya sok salat. Lho, salat. Ngokon wong salat iki piye? Oh ya itu pahala. Pekok kowe. Ngokon wong salat. Itu pahala. Dosa goblok. Kok iso dosa piye? Wong salat kok mok kongkonku nek bar salat kongkonen. Wong anggek salat bismillahirrahmanirrahim. Le tukokno lengole piye cak. Kuwi karo malaikat ditulis lho. Piye? Kocluk. Oh iya wong salat kok jegongkon. Ku nek bar Nek salat. dalane mati piye balik? Iya. Kaya anggonku enek Pak Mudin ning masjid enek kire dilatih sikile piye. Haram wi. Haram wi. Ngono karo. Haram tenan ki. Pak Mudin ning masjid enek kire dilatih sikile. Lho, haram no. Jere sapa? Lho, iya no. Alah wong Pak Mudin wis ning masjid kire dilatih sikile dhewe kok. Oh. Haram yo dilatih ndasmu apa piye? Oh kirain dilatih sikile dhewe to. Oh, tak kira nek sikile. Pak Wong Pak Mudin wis ning masjid kok kire dilatih sikile dhewe kok haram. Oh, Apa sikilmu termasuk sikil kirik apa piye? Oh iya. Apa enak wong mati dalan mati piye balik. Iya pancene wong urip iki pancene ya kudu anu. Wong mati iki parane ning ndi? Lho. Ya ning kuburan to. Manut sing mikul, Kok iso manut sepikul piye? argo ning KUD, go ning Puskesmas. Wong wis mati apa roh kok. Oh Apa iya. tak denggon, aku kuburane kaya muni ngono. Apa sebabe wong mati kok diadep ning ulun diujur ning alon? Syariat agama ngadep kiblat. No. Nah, ra iso. Lah nyampo kok diadep ning ngetan mucur ngalor. Nah, nek diadepne ngulon iya. ngulon ngetan karo ngulon, iku omong-omongan ra sida mati. Kowe mati kena apa? Aku mati lara. Lah kowe aku bunuh diri, ora sida yo balik yo. Apa protes terus iki Mati jane kok balik, Bu, ya? kuburan ki amrih awake dhewe ayam ki pasang AC no piye yo. Apa ya enek kowe mati Lah, ora ngerti sing lah, roh iya. besok rohe. Iya Mas. bener. Mulane nek urip ki tumindak sing apik. sing apik ngono. Ya wis ngibadah. Wis Mas aku. Subuh, Nang masjid Mas. amin. Luhur asar, maghrib isya, Di masjid. jamaah. Kak golek sandal. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Besok golek sandal ki piye kowe? Aku ki manut dawuhe Pak Ustad. Ustaz dawuh apa? Para umatku tinggalan bareng sing ala gawanen bareng sing becik. Aku budal nggo sandal jepit mulih nggo selop ora pas to. Kowe nek konangan malaikat ya ditulis kocluk ngono. Konotasinya ora ngono, cara maknane iki ora ngono. Tinggalan barang sing ala, perbuatan yang jelek kamu tinggalkan, ngibadah sing apik lakonono. Lah pas Tobat itu sewaktu-waktu diterima Allah. Bajingan kaya ngopo tetep nek tobat mesti ditampa karo Allah. Ngono. Kok dadak ngawur ae. pas kuwi aku iki ngantuk sing ketok buanter ki mung sing ala tinggalan sing apik gawanen ngono. Lah iki aneh jenenge ning masjid yo mesti sembahyang kaya ngono ditakoni kok. Ana sembayang nang masjid iki apa sok sembayang lah nek liwat. Oh iya, sok ya enak lho. Urung mesti lho nang masjid ki mesti sembahyang. Sok liwat. Iso tok. Oh iya, aduh, krasa pipis mau ning masjid tok. Mongko ngono ayatan. Ngono ora pareng. Iya, Masjid iya. dibangun iki dienggo ngibadah, dienggo salat. Ngono, Alhamdulillah, Mas. Ya sok pujian barang. Ya wis lho, kulinan aku janji bar dek adan iki terus urung karo ngenteni imame ning ta, terus pujian. Kerep aku kuwi. Pujian Iya. baradan ke? Heeh. Iso. Bisa. Tenan. Lho, tenan. Delok nganggo adroh ora? Aku ya duwe lho adroh. Endi? Aku ora nggawa ngene iki wis duwe kok. Nyapa? Delok selawat ana. Sholatullah salamullah. Rasamune kene wis gawa dhewe lho. Sholatullah salamullah Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin. Irung pesek iki gunane ngene iki lho, Blok. No jenenge wong duwe tangan, duwe sikil iki nggo ngibadah, mula irunge ya tekenek tak nggo adroh. Lah ngene iki piye? Ngene piye nek ecek-ecek bareng. Rasa nggo kecer kowe lho aku wis muni.
Jajal. Indung kepala indung di sini hujan jelana mendungan. Kate kaya wong ngorek to. Lah kaya iso ngono kuwi. Salatullah salat. Alah. Tak sogrone malah gebres aku. Wong ora iso tak ngengkel kok. Pujian ben diiringi kanca-kanca dari anu iki Al Hikmah iki. Ayo. Eling-eling jangan dilali wong urip bakal mati yen wis mati ketemu pamili dipendam jero dikempit yo ngatemi jeng ngrusaki syair kowe dipendam jero dikempit bumi lah ya bumine iki nek yo ngatemi nek ndel Madura ki diwakafke kanggo musala apa kanggo pondok pesantren diwene MTS ngene iki ngono kempit yo ngatemi heeh ki dipendem jere dikempit bumi bumine iki nek yo ngatemi lanjut ing jero kubur coba diweti nungkar nangkir sing nakane suara mbrebeki mayit melayu terus ngajak remi kowe ngajari elek kowe ya Pak Kapolsek bersama Muspika bersama masyarakat itu memerangi penyakit masyarakat main perjudian dilarang kok mayit melayu ngejak remi mayit melayu wedi siksa gening gak ngejak remi nek menang diweni sapa? Yu ngatemi. Kok iso yu ngatemi neh rejane kok. Ing jero kubur akeh panggoda, jago kabang kodhok lan ula. Kertak-kertak tabane neraka, mayit mlayu terus nyelang kumpa. Mayit mlayu wedi siksa neraka. Gak nyelang kumpa. Nggo ngompo sapa? Yu ngatemi. Iso yu ngatemi neh dikompo kuwi jane dosane apa? Ing jero kubur kana wae apokat uga ka ana permen coklat uga ka ana soto babat sing ana kentese wak somat. Rusak sair sing ana siksa akhirat kak ngentes Pak Somat nggo ngentes apa yo ngatemi nesu iso dikentes dikompo wong nek wong bodho ya kowe iki saiki zaman modern sedengkas fasilitas kalau dana dari Jakarta cair ini akan ditingkat fasilitas komputer drum band segala macam untuk ekstrakurikuler lho ngono apa Jawa kowe? Iki ketoke butak ning goblok. Ya mung bathukmu tok iki kaya bokong kethek lho. Lah ki mare wis rane utake lho, cak ganti batu mare. Ngenyek maca ngene. Lah kowe arek ngejak apa kok dadak? Lho. Lah lek masalah kaya julan iki, masalah komputer sing saiki canggih, ya iso utak komputer ki. Pentium piro kowe iki? Error kowe iki. Lho, ra iso no. Pentium 6 kok. Wah, akeh men sitoke nggih sapa? Nek bodhemu. Ngono. Lho tenan, sampean tak bedheki model matematika cara komputer tak karang ra iso. Ya banyak anu sing gak lulus lho iki. Kasus anu apa ki? Ujian ki bingung nas ki angel. Kowe kok ngejak komputer apa iso? Lho, matematika aku tak bedheki iso. Lho tenan, Mas. Lho, matematika secara apa? Komputer. Ayo silakan. 75,5 kali 85,5. Kesuwen. 250,5 kali 125,5. Kesuwen. 45,5 kali 25,5. Sakit itu sak isine lombok ya. Dipikir ae urung kok tetak. Komputer ki cepet kok. Lah kowe apa ya iso? Ya iso no. Cepet matematika. Lho cepet. Matematika itu komputer ki cepat. 8.000 ping 200. 3 juta. 7.000 ping 500. 2,5 juta. Jane komputer bosok apa piye kok? 2 juta kali 2 miliar. 2 miliar setengah.
5 ping 5. 55. Lah, bosok ta ki. Neng dindo 5 ping 5 ki selawe. Terserah selawe ya ben 55 ya ben. Sing penting cepet. Komputer ki salah ra apa-apa, sing penting cepet. Sekolah iki lho neng ndi lho. Sing penting cepet. Neng dindo 5 ping 5 kuwi selawe. Terserah selawe ya ben 55 ya ben. Ora ngurus. Sing Sing penting cepet kok. kleru ra apa-apa. Ora apa-apa komputer. Aku nek matematika kalah, tapi IPU menang aku. IPU. Ilmu pengetahuan sosial mesti menang aku. Tak pangan. Iso tenan secara Ya komputer. iso. Presiden Republik Indonesia, Bang. Gubernur Jawa Timur, Bupati Ponorogo. Alah. Kami tua Blambangan, ayo. Jogoboyo Libanon, ayo. Mudin Filipina. Ayo dukun pijet Baosan Kidul. Modar kowe, ngono kok jere pinter. Ayo. Ya kaya ya iso. Duh, insya Allah toh, apa-apa ki berusaha kok sekolah. Presiden Republik Indonesia. Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, Kakek. Bapak Soekarwo, Bapak Muhadi Suyono, Cantrik Jono Luko, Mudin Filipina Narto Sabdo, dukun pijet Baosan Kidul mbok demo. Masa mbok dikudukun pijet Baosan. Sing penting cepet kleru ora apa-apa komputer ki.